Kilo bolo helah kegiatan ya bangga. Ini lho garap kayu karo bapak ke. Tak pokoknya sing penting ini bolo. Semangat ngonten, semangat nyambut gawe to. Ngonten yo ngonten nyambut gawe karo ngonten nyambut gawe. Ya mbok menawa ya to. Jenenge kene antara mesti muga-muga kabeh kanca-kanca pejuang FYP iki isa FYP kabeh. Ngono. Pokoke wis ngene iki kahanane. Urip ning desa bolo. Kita sing penting semangat. Aja lek urung FYP ya bangga semangat. Pokoke wis to. Apa jenenge? Kerjai tidak mengkhianati hasil. Yang penting semangat, terus aktif, rutin, upload, wis awake dhewe ngono lho. Payu yo alhamdulillah ra payu pancen yo udung wayahe. Ya to, konten payu maksudnya. Oke, bolo wis ngono ae tak dongakne kabeh seger waras, padha sehat. Wis to. Sing penting semangat.